warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah. Amma ba'du. Dumateng sedaya ingkang rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu lan sedherek-sedherek ingkang kita mulyakaken, alhamdulillah bingah kita muji syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala tasih diparingi kesempatan malih saged nderekaken kegiatan rutin saluha tahun 2018 niki. Mugi-mugi kesempatan ingkang sae niki saged kita ginakaken ingkang langkung sae malih sehingga tambahi umur kula lan panjenengan saged ketung umur ingkang barokah. Amin Allahumma amin. Saderenge acara saluha 2018 niki kita milai, monggo kita tawasul nyuwun dhateng Gusti Allah, moga-moga kegiatan kita saluha oleh ngaji niki diparingi gangsar Allahumma amin, hasil ngilmu sing manfaat wal barokah Allahumma amin. Niki tawasul dumateng para masayeh, para sesepuh sing nderek-nderek kangelan nalika nggih ngedekaken pondok Darul Istiqomah menika. Dadi mboten kok terus ujug-ujug gasek mboten riyin nggih swara. Lah sing oman sorone niku nggih kathah sing pun kapundhut katimbalan dening Gusti Allah. Lah bengi niki kita nyuwun dhateng Allah, muga-muga tiang-tiang kala wau ingkang sampun kapundhut dhateng mriko no alame ngriko nggih nderek-nderek bingah kados panjenengan samangke. Angsal rahmat lan kawelasane Gusti Allah, Allahumma amin. Sing enget kita sebutaken nalika nggih sareng-sareng ngrintis, sareng-sareng ndandosi wontenipun pondok menika nggih para sesepuh termasuk Mbah Ndim almaghfurlah, muga-muga dingepura dening Gusti Allah. Sing semangat biasane tasih enget Mbah Jasman, muga-muga teng mriko sakniki nggih melok remen angsal rahmat kawelasane Gusti Allahumma amin. Wonten malih sing teluwaten biasane nek wayahe wong nyambut gawe ngirimi gedang mawon Mbah Haji Mustofa Amin almaghfurlah, nggih muga-muga teng ngriku sakniki melok remen angsal rahmat kawelasane Gusti Allah, Allahumma amin ya robbal alamin. Wonten malih sing senengane ditel ditel jumputi laran nae Mbah Jamari saya ingat nggih samon katimbalan dening Allah, mugi-mugi teng mriku samangke nggih nderek remen nderek angsal roh.
rahmat kawelasane Gusti Allah. Allahumma amin. Enten malih sing nalika genjong omah king santren ngriku sing saniki manggen teng kilen blok sekolah sampai tiba kon dhuwur reng Mbah Jani nggih sakmake teng mriku ya muga-muga seneng angsal rahmat kawelasane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Lan tasik kathah sing boten saged kita sebataken termasuk biasane nek ngaji duwi si irungane wong budal blas wis tengok-tengok Mbah Mul nggih muga-muga teng rika nderek bingah angsal kawelasane Gusti Allah. Allahumma sedaya ugi sing ibu-ibu kula rapate apal tapi nggih kathah sing nalika kangelan niku nggih nderek kangelan. Mugi-mugi ngamal perjuangane nalika nika katrima dening Allah samangke nderek-nderek seneng angsal nikmat lan kawelasane Gusti Allah. Amin Allahumma. Terus sing tasik sugeng nggih muga-muga kanthi oleh barokah saking Gusti Allah nggih berkat krana semangat lan kegigiane sing sesepuh-sesepuh sampun ngrumini kala wau ya istilah Jawa muga-muga ya tetep istiqomah, tetep semangat, ketularan semangate wong sing dhisik-dhisik. Allahumma amin. Para sesepuh masayeh termasuk Mbah Kiai Satibi termasuk guru-guru kula sedaya sing mboten saged kita sebutaken setunggal-setunggal mugi-mugi nggih nderekaken remen, nderekaken bahagia angsal kawelasane Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Para hadirin sedaya ingkang kita mulyakaken monggo kita maos surat Al-Fatihah minangka kita damel wasilah. Mugi-mugi penyuwun kita sedaya kala wau dipun ijabahaken dening Gusti Allah. Bismil Fatihah ala hadiniyah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bapak-bapak, ibu-ibu sedaya ingkang kita mulyakaken, remen apa remen nggih diparingi saged ngaji malih? Remen nggih, ngeten. Tata tertipe ngaji. Wong ngaji napa mawon, belajar napa mawon niku nek selagine wonge kuwi urung makrifatullah, durung ngenal Gusti Allah, durung weruh Gusti Allah, niku ngajine ora oleh ganjaran tapi malah oleh dosa. Pun belajar napa mawon, ngaji apa wae, iku nek wonge urung weruh Gusti Allah, lah kok wektune digawe belajar liya, ngoten niku dosa. Ajre nggih? Ajre. Pramila kangge menghindar. Aja sampe ngajine niki saluha 2018 niki mungkin ora oleh ridane Allah, kok dadak malah oleh dosa. Saniki monggo kanggo ikhtiar supaya ngajine benjing niki saged to mulus, niki kita laksanakno sebagai mukaddimah. Dalu niki kita ngaji makrifatullah, ngenal Gusti Allah. Sing pun semerap Gusti Allah ya muga-muga tambah cetha oleh semerap. Mun sampeyan ten katae
sing dereng semerap nggih muga-muga nang diparingi semerap. Mun semerap Gusti Allah. Wonten sing empun, wonten sing dereng. Niki nek terus tek ngaji, padahal iki ana sing ngrung roh Gusti Allah, niku ngajine oleh dosa. Napa malih Saluha 2018 niki judule napa niku? Berlindung kepada Allah. Berlindung kepada Allah. Niki wis jelas sedoyo iki kudu roh Gusti Allah dhisik sadurunge berlindung. Soaleng kenek durung roh Gusti Allah keleru oleh berlindung mengken. Tujuannya berlindung datang Allah, malah keleru berlindung datang sakliane Gusti Allah. Pramila monggo nggih dalu niki kita mukadimai kanggo belajar ngaweroi Gusti Allah. Gusti Allah kuwi sapa? Ngeten riyen. Judule bengi niki berlindung kepada Allah. Berlindung kepada Allah niku onten syarate ya onten rukune. Allahumma sholli ala Muhammad. Jenengan konsentrasi atine ndonga dhateng Allah, muga-muga ilmune niki mlebu. Ilmu nek mlebu niku iso paham terus saged nindakno nggih. Dadi mbek ngaji mbek mirengaken ngeten iki mbek atine niki ndonga, muga-muga ilmune mlebu, atine dibuka. Berlindung kepada Allah iku ana syarate ya ana rukune. Syarate berlindung dhateng Gusti Allah iku ana papat. Nomor siji kudu iman. Sing nomor loro kudu bertakwa. Sing nomor telu kudu sabar. Sing nomor papat kudu tawakal. Niku nek ajenge berlindung dhateng Gusti Allah. Syarate onten sekawan. Kudu iman. Nek ora iman kok berlindung nang Allah muspro. Siji kudu iman. Sing nomor loro kudu takwa. Nek wonge ora takwa, ngeladrah uyah karepe dhewe kok berlindung dateng Allah gagal. Niki kudu netepi syarat iman takwa. Lajeng terus tawakar, tawakal dateng Allah. Mantep atine wis ora kathik kelengah, kelengoh bandingno utawa golek liya gak mantep. Berlindunge dateng Gusti Allah. Nek ana wong berlindung dateng Allah atine kok kathik isek kelengah-kelengo bandingno. Dibandingno karo Nyai Segara Kidul, dibandingno karo akik, dibandingno karo keris, dibandingno karo jimat, atine gak mantep clek nang Allah gagal. Nah niki, dadi nomor siji kudu iman, nomor loro syarate kudu takwa. Sing nomor telu kudu mantep tawakal dateng Allah. Nek wis ngono terus ditunggu aja kesusu, ditunggu kanthi sabar. Niki carane berlindung dateng Gusti. Syarate papat, semene ling-eling papat. Terus rukune berlindung dateng Allah kuwi ya ana papat. Sing nomor siji kudu ana zat sing disuwuni perlindungan. Sapa rupane? Gusti Allah. Ana zat sing dijaluki perlindungan. Iki rukune sing nomor siji. Terus sing nomor loro, kata berlindung iku kudu ana wong sing minta perlindungan. Iki rukune sing nomor loro. Terus sing nomor telu, kudu ana bahaya yang mengancam sehingga dhewe kok sampai njaluk perlindungan. Sing nomor telu ana bahaya. Lajeng sing nomor papat amaliae carane berlindung. Dadi sekawan niki. Niki bakasane nggih sekawan niki. Niki mungkin mukadimah sik. Nomor siji rukune wong berlindung kuwi ana zat sing dijaluki perlindungan, yaiku Gusti Allah. Sing nomor loro ana wong
wong sing njaluk perlindungan kalih wong. Sing nomor telu, napa sing nomor telu? Ana bahaya sing mengancam. Lah sing nomor papat, carane utawa kaifiyae njaluk perlindungan. Niki penting. Dieling-eling ngoten mawon, nyantai mawon. Wong lagi kawitan. Sekawan. Nomor siji dibakas saiki. Napa sing nomor siji? Zat sing dijaluki perlindungan. Sinten? Gusti Allah. Lah saiki krana berlindung dateng Allah kuwi kudu weruh Gusti Allah. Nah saniki pertama monggo dibakas. Gusti Allah kuwi sapa? Soalek nggih tasik onten sing dereng semerap Gusti Allah. Sehingga nek kiambake ngucapno Gusti Allah iki kadang sing terbayang-bayang lafal jalalah Allah. Kadang-kadang terbayang gawedhe macam-macam. Nah, saniki perlu dipun lurusaken. Sapa ta Gusti Allah kuwi? Monggo niki kita aturaken sing paling simpel mawon. Allahumma sholli ala Muhammad. Gusti Allah niku zat sing kagungan sifat wajib 20, sifat muhal 20, sifat jaiz 1. Wis simpel niku Gusti Allah. Dadi sapa to Gusti Allah kuwi? Gusti Allah kuwi zat sing duweni sifat wajib 20, sifat muhal 20, sifat weneng 1. Sing duwe iku jenenge Gusti Allah. Pun penak ngoten mawon. Soale liyane Allah ra ana sing duwe sifat niku. Sing duwe sifat wajib 20, sifat muhal 20, sifat weneng 1. Sing duwe iku mau Allah tok, liyane Allah gak duwe. Dadi Gusti Allah kuwi sapa? Gusti Allah kuwi zat sing duwe sifat wajib 20, sifat muhal 20, sifat weneng 1. Mulai paham. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun eling nggih, klebet niku Gusti Allah. Duwe sifat wajib 20, duwe sifat muhal 20, duwe sifat wenang sitok. Niku Gusti Allah. Liyane Gusti Allah gak duwe. Pun. Lah sifat wajib 20 kuwi apa? Pun apal kabeh. Wujud kidam bakok mukhalafatu lil khawadithi qiyamuhu binafsihi wahdaniyat kudrat iradat ilmu hayat sama basar kalam qadiron muridan aliman hayyan samian basiron mutakalliman. Sing duwe sifat 20 kuwi sifat wajib. Engko terus lawani 20 ki sifat mohal, terus duwe sifat weneng sitok. Sifat wenenge dus pundi nika? Fi'lu kulli mumkinin autar kuhu. Lah sing duwe sifat niku Gusti Allah. Wis mulai roh Gusti Allah mondo-mondo. Niki. Terus saiki pertanyaane ngeten. Lah terus sifat wajib kuwi apa? Mohal kuwi apa? Jaiz utawa weneng kuwi apa? Nah niki nggih tasik jarang sing ngertos. Pramila niki mukadimae niki mawon. Wajib niku ora kaya wajibe pokoke, pokoke wajib ki pokoke Gusti Allah ya wajib wujud. Nek Gusti Allah ora wujud ya dosa. Mboten ngoten. Dadi wajibe ora wajib fikih. Nek wajib fikih ki dilakoni oleh ganjaran, nek ditinggal dosa. Mokhale ya ora kaya mokhal fikih. Nek mokhal fikih ki utang sing dileh ngono ki jenenge mokhal. Sampean diutang kula. Mestine sampean nyaure nang gone kula, kula nagih nang gone sampean, tapi sampean leh, wis panis ora u, aja nagih aku, dhuwitku kuwi nomae. Kae lho, kamit kae, tak lehno kono sampean nyagih kamit, ya ora apa-apa. Lah iki utang dileh niku jenenge mo. Cara peke jae
jaes weneng ya dudu jaes peke. Nek weneng peke iki pokoke dilakoni ya ora apa-apa, ditinggal ya ora apa-apa. Sakarepe lah niku jenenge weneng. Lah niki mboten ngoten, niki ilmu tauhid. Lah pramila monggo. Wajib kuwi apa? Allahumma sholli ala Muhammad. Saman angen-angen ngeten sing dirani wajib. Wajib kuwi perkara nek dikandakno zo akal sehat iki mesti nrimo. Bon. Nek dikandakno zo akal sehat mesti nrimo. Tapi nek dikandakno ora akal sehat niki nolak. Akal sehat niki gak nrimo. Niku jenenge wajib. Bon. Nyantai mawon ben lebu. Apa ta wajib kuwi? Perkara nek dikandakno zo akal sehat mesti nrimo, mergo masuk akal. Tapi nek dikandakno negatif, dikandakno ora akal sehat gak iso nrimo, gak masuk akal. Contone ngeten. Gusti Allah wujud ya. Gusti Allah wujud. Akale jenengan akal sehat nrimo ta ora dikandani ngoten niku wau? Nrimo. Gusti Allah wujud ya. Soale Gusti Allah kuwi sing nyiptakno jagat saisine. Gusti Allah sing nyiptakno alam semesta. Dadi Gusti Allah mesti wujud. Upama Gusti Allah ora wujud, ya ora iso nyiptakno dunya saisine, ora iso nyiptakno alam nek lamun ora wujud. Dadi nek ngono Gusti Allah kuwi mesti wujud. Mergo iso nyiptakno alam semesta. Lha iki jenenge akal nrimo. Ngono kuwi diarani jenenge sifat wajib. Dadi sifat wajib kuwi apa? Lek dikandakno zo akal sehat iso nrimo. Tapi nek dikandakno ora akal sehat nolak. Contone ngene, Gusti Allah ora wujud. Saman dikandani ngono, Gusti Allah ora wujud. Akalin jenengan gak iso nrimo. Wong Gusti Allah kok ora wujud? Lah wong iso gawe donya sampeyan gedene kok ora wujud? Ya ora ngarah ya mesti wujud. Nek ora wujud ya ora iso gawe, wong ora wujud kok gawe. Wong nyatane ya gawe donya kok mbok ana-ana ora wujud lho. Iku diarani wajib. Dadi sing diarani sifat wajib kuwi apa? Ya iku perkara utawa sifat lek dikandakno zo akal sehat nrimo, mesti nrimo, gak iso nolak. Tapi nek dikandakno ora akal sehat nol nolak. Contone wujud niku wau. Ya ora wujud tok ya akeh niku conto. Niku jenenge wajib. Saman dikandani ngene contone meneh. Ana wong. Lah wong kuwi nek kapan ora obah ya mesti meneng. Nek ora meneng ya mesti obah. Saman dikandani ngono kuwi atine nrimo ta ora? Nrimo. Nek obah ora meneng, nek meneng ora obah. Wis mesti ngono ora kate ora. Nrimo ati iki wisan. Lah ngoten niku jenenge ya diarani sifat wajib. Bon. Wis temok. Niku sifat wajib. Dadi kuncine kula kandhani, nek dikandakno zo, kuncine ngoten. Nek dikandakno positif dikandakno zo, akal sehat nrimo, ngandel nrimo. Tapi nek dikandakno ora, akal sehat gak gelem nrimo. Niku jenenge wajib. Saiki mokal. Lah nek mokal niku napa? Karek diwalik to. Nek dikandakno zo akal sehat moh nrimo, kuwi mokal diwale. Tapi nek dikandakno ora akale sehat niku wau nrimo, niku jenenge mokal. Contone Adam. Adam ki maknane gak ana. Dadi ana wong muni ngene, Gusti Allah kuwi Adam. Gusti Allah kuwi ra ana. Ya to Gusti Allah ra ana. Mesti akale jenengan, akale kula mesti ora iso nampa aku mbok kandhani Gusti Allah ra ana. Ora iso nampa. Lah wong iso gawe jagat kok ra ana.
gak iso nampa. Nek dikandakno yo akal gak iso nampa, niku jenenge mokal. Tapi nek dikandakno ora, Gusti Allah ora Adam lho, Gusti Allah kuwi gak Adam, Gusti Allah kuwi ana. Wis jelas karwan ana wong iso nggih apa-apa kok gak ana. Nah, bon niku kuncine. Kalau bali niki ngarep wajib kuwi tibake apa to urusane mbek akal. Wajib kuwi nek ana perkara dikandakno yo akal sehat menerima. Tapi nek dikandakno ora, akal sehat menolak. Niku wajib. Lah nek mokal kuwi apa? Ya iku nek perkara kuwi dikandakno yo akal sehat menolak, tapi nek dikandakno ora, akal sehat kuwi nerima. Nah niku pun kuncine. Lah karek sing weneng sita. Jae, sing weneng kuwi apa? Lah nek weneng kuwi perkara mau nek dikandakno yo akal sehat yo iso nrimo, dikandakno ora akal sehat yo nrimo. Lah mak ngoten tok wis penak. Dadi telu, nek wajib ki apa? Nek dikandakno yo akal sehat nrimo, nek dikandakno ora akal sehat gak gelem nrimo. Niku wajib. Lah nek mokal, nek dikandakno yo akal sehat moh nrimo, tapi nek dikandakno ora akal sehat nrimo. Lah nek weneng dikandakno yo akal yo nrimo, dikandakno ora akal yo nrimo. Nah niku. Dadi kadang-kadang nuwun sewu ning nerangno ngeten, nuwun sewu. Pokoke Gusti Allah kuwi ndi sifat weneng. Jawas. Yaiku fi'lu kulli mumkinin au tarkuhu. Dadi Gusti Allah ki gawe apa ya wis sak karepe dhewe, ora kenek dipenging. Butuh gawe ya terus gawe, ora nang sing iso menging ya ora nang sing iso ngongkon. Iku jenenge sifat wenange Allah. Lah niku salah total. Kuwi weneng fikih kuwi iki sing dimaksud akidah, keyakinan. Dadi sing diarani perkara weneng sifat weneng iki piye? Dikandakno yo ati yo iso nrimo, dikandakno ora ati yo iso nrimo. Kuwi jenenge weneng. Contone ana wong ngomong Gusti Allah kuwi gawe donya. Ati yo nrimo, ya iya wong Gusti Allah kuwasa nggih donya yo iso nrimo. Dadak dikandakno ora, Gusti Allah ra gawe donya. Ra gawe ya ora apa-apa wong Gusti Allah nduwe sifat iradat. Lho, dadi dikandakno ya iki ya ora katik bruntak, dikandakno ora, iki ya gak bruntak nrimo terus. Niku jenenge sifat weneng. Allahumma sholli ala Muhammad. Bon, saiki balik. Tibake Gusti Allah kuwi sapa? Gusti Allah kuwi zat sing duwe sifat wajib 20. Duwe sifat mohal 20. Duwe sifat weneng sitok. Niku Gusti Allah. Nah, saiki kula urut. Sifat wajib 20 niku nomor 1 wujud. Dadi Gusti Allah kuwi sapa? Zat sing wujud. Wujud niku ana. Zat sing duwe sifat wujud niku Gusti Allah. Masuk akal. Soale lamun ora wujud ya mesti ra iso gawe apa? Apa siji. Nomor loro kidam. Kidam ku maknane dhisik. Ngertos dihin dhisik nggih. Sapa Gusti Allah? Gusti Allah iku zat sing dhisik. Iso nampa ta ora akal? Iso. Lha piye? Lha wong Gusti Allah ki sing nyiptakno ya mesti dhisik. Kabeh saliyane Allah ki makhluk ciptaane Allah, gaweane Allah, ya mesti dhisik sing gawe to karo sing digawe. Matur akal niku wis. Nah, jadi Gusti Allah kuwi duwe sifat kidam. Iki Gusti Allah, dhisik. Wis ra ana sing dhisiki, niku Gusti Allah. Masuk akal mergo sing gawe mesti dhisik. Niki kidam. Terus bakok. Bakok niku maknane langgeng. Langgeng ki ora mati, ora punah, ora musna, ora sirna. Terus ana terus raning bari. Niku jenenge langgeng. Dadi Gusti Allah kuwi sapa? Zat sing langgeng. Menungsa mati, donya kiamat. Gitu. Tanduran iso mati, tapi nek Gusti Allah langgeng, ora nganggo mati, ora nganggo punah, orang nganggo akhir. Niku, dadi Gusti Allah kuwi sing duwe sifat ngoten niku.
bakok langgeng. Ya ki masuk akal to ora? Masuk. Nek Gusti Allah langgeng, soale Gusti Allah ki Rabbul Alamin sing ngatur alam semesta, donya sampai akhirat. Kullu shay'in halikun ila wajah, kabeh makhluk iki mengalami punah, mengalami mati, mengalami akhiran. Ila wajah kejaba Allah. Soale apa? Gusti Allah niku Rabbul Alamin sing ngopeni, sing jaga alam semesta. Kiamat hancur, menungso hancur, bumi langit hancur, bintang-bintang hancur, malaikat entek, kabeh makhluk jablas entek, tapi Gusti Allah pancet. Soale apa? Soale koko nek wis kiamat kabeh mati entek kabeh, iki koko ana dina baas ditangekno. Ha monggo diangen-angen. Koko nek Gusti Allah melok mati pisan, sing nangekno sapa? Jadi wis jelas nek ngono Gusti Allah kuwi nduwe sifat bakok. Ora mungkin Gusti Allah kuwi melok mati. Mergo koko nek mati ora ngarah iso bangkit meneh sapa sing kon bangkitno. Terus koko bar kuwi eneng hisab sing ngopani Allah, eneng siratal mustaqim sampai swarga neraka. Rabbul alamin donya akhirat niku Gusti. Dadi Gusti Allah ki sapa? Ya iku zat sing duwe sifat langgeng. Mok Gusti Allah tok. Liyane Gusti Allah kabeh kullu syai'in halikun. Pun wujud kidam bakok. Mukhalafatul khawadis, Gusti Allah kuwi sapa? Gusti Allah ki zat sing ora padha karo sapa-sapa. Mbedani sekabehane makhluk. Masuk akal to mboten nek Gusti Allah ora padha karo sapa-sapa? Mbedani karo makhluk. Masuk akal. Soale apa? Ora sah dadah didelokke ngarep. Gusti Allah nduwe sifat wujud. Liyane ra ning sing wujud. Nah, iki wis beda. Gusti Allah nduwe sifat kidam, liyane ora ning sing kidam, ra ning sing dhisik. Gusti Allah nduwe sifat bakok, liyane Allah hancur kabeh. Lho didelok teko konoe wis ketok nek Gusti Allah ki mukhalafatul lil khawadis, berbeda dengan yang lain. Niku didelok keng sipate. Didelok keng zate, nggih tetep beda. Gusti Allah ora padha karo sapa-sapa, ora padha karo apa-apa, ora padha karo makhluk. Soale apa? Soale Gusti Allah niku wau terusaning kin duwe sifat. Nah, jenenge qiyamuhu bi nafsihi. Menungsa dikei tangan, mergo menungsa butuh alat kanggo njukuk. Menungsa dikei sikil, mergo kanggo mlaku. Menungsa dikei mripat, mergo kanggo mesi. Menungsa dikei kuping, mergo kanggo ngringekno. Sedaya niki alat. Lah kenapa kok dikei alat? Mergo menungsa makhluk niku ora iso qiyamuhu binafsihi niku wau. Dadi perlu alat. Karena Gusti Allah wis duwe sifat qiyamuhu binafsihi, dadi Gusti Allah gak perlu alat. Ningali Gusti Allah wis duwe sifat basor. Nah niki. Ngrungokno Gusti Allah wis duwe sifat sama, sehingga gak perlu alat-alat ngoten niku wau. Nah niki. Pun wujud kidam bakok mukhalafatul khawadisi. Qiyamuhu binafsihi. Gusti Allah jumeneng dhewe. Masuk akal. Masuk. Soale apa? Lah Gusti Allah wis duwe sifat wujud kok. Mesti iso jumeneng dhewe. Upama Gusti Allah mboten duwe sifat wujud, butuh wong liya sing mujudno. Gusti Allah sifate kidam kok. Lho dipengin ngriku mawon. Wis mesti qiyamuhu binafsihi jumeneng dhewe. Wong kidam dhisik. Sapa sing jumeneng wong sadungure sadrungi raning sapa-sapa? Sifate kidam lho. Sangat masuk akal. Nah niki wujud kidam bakok mukhalafatul khawatisi qiyamu bi nafsi wahdaniyat. Sapa Gusti Allah kuwi? Zat sing duwe sifat wahdaniyat. Gusti Allah ki mok sitok tok. Nduk ndi-ndi ya mok sitok Gusti Allah kuwi. Ora tek loro, ora katek telu.